Mbak Diki, timbali Mas Tony. Mas Tony, timbali Mbak Diki. Nggih. Celuk-celuk ngono iku gak bahaya ta? Lho gak belain, Mbak. Oke. Nggih, minangkani pambutan saking sapa? Garo. Saking sinten Pak De? Pak Winda. Pundi? Nggih. Pak Winda pundi? Oh, Pak Ono le, Winda. nggih. Nggih, sampai ing teh. Sampai ing teh. Oke. Sepurane jaketan aku adem. Kok koyo arek kurimen jaketan. Aku dilungkas yo ngono. Adik dingin Kakak. Oke. Bersama BBL. Monggo, sampai ing teh versi 2 nggih. Sampai ingkang ing teh. Jogetnya ya apa Kak? Senam lansia. Ngene ta? Bahaya apa ndak iki? Apa ing teh? Apa kau ing tresno tenan? Jul ing teh. Piye kok sampe? Tresno kudu yo kira. Yen mengkono kok sampe? Yo piye ju ing teh? Aku meneng ngajak Meleng opo do ing teh dang kandakno canayu. sok takon ning Loh, kapan ing teh kapan? Yo, siji songo 10 loro wolu telu pitu 30. Oh, ing teh piye kok sampe apa mungku piwalemu. Iya ing teh bakal tak estoke. Aku piye ju ing teh. Bersama Wahyu Widialara. Yeay. Minangkani pambutan saking Bapak Winda. Oke. Yes. Apa ing teh? Oh, ing teh terus no kudu yo akira. Yo piye ju ing teh? Meleng opo jo ing teh dang kandakno canayu. Oh, ing teh apa mungku piwalemu.
matur kesoon. sampai ini Nggih. sudah Bapak Winda. Pak Winda. Iya, betul. Oke. Kembali Pak D.